Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmanipun Naswa Safira Putri Nugriyani saking 11 TKR kalih. Ingkang terhormat Bapak lan Ibu guru saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Ing kesempatan dinten menika izinkan kula ngaturaken pidhato enggal bab gatosipun utos kalih tiyang sepuh. Tiyang sepuh inggih menika sosok ingkang paling becasa lebetipun sugeng kula lan panjenengan. Saking piyambakipun sedayalah kula lan panjenengan wiyos dipun agengaken, dipun paringi welas asih lan dipunasta ngantos kados sapunika. Hadirin sami, utos kalih tiyang sepuh saged dipuntindakaken kalih cara prasaja ngendika kalih sopan mirengaken nasihat piyambakipun sedaya ngencangi pandamelan griya lan boten mbantah. Malah lebet kawontenan serangan banget pun. Kita dilarang ngendika kasar kalih tiyang sepuh. Amarga ridho Allah wonten ing ridho tiyang sepuh lan murka Allah wonten ing tiyang sepuh. Semoga kita berlomba-lomba lebet maringi bektos kita kalih Bapak lan Ibu sadangu piyambakipun sedaya taksih wonten lan bilih piyambakipun sedaya sampun boten wonten sampun kesupun kagem terus ndongaaken piyambakipun sedaya. Mugi-mugi kita sami dados lare-lare ingkang tansah ndongaaken lan membahagiaken tiyang sepuh kita wonten donya utawa wonten akhirat. Semanten pidhato saking kula, nyuwun pangapunten inggih sedaya kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.